enteke kok. Lho wis ta. Hah? Jare sak jam. Ha-ha. Biasane wong wedok nek kadung munggah niki bingung Sepote arepe kan mudhun. sepur. Sepote kaya sepur. Aduh, werem. Tenan to. Ah. Jeh, wilujeng siang Bapak Ibu sedayanipun. Acarae nikahan nggih Pak Yan. Ngedu. Ngedu apa? No, Mas Aris melawan Mbak Rian. Oh, aduh. Pertandingan yang sangat-sangat spesial ya. Kita nonton nanti malam. Loh, oh ya kalah ya. Mau lungguh ning kuade, ya dilungguh ning kuade. Ki nek maksude. Apa? Lho tegese wis kuat nyonggo barang sing gedhe. Iya. Anu contone kursi. Kursi. Lho, tanggung jawab. Tanggung jawabe. Maksude. Gedhe rasa sayange. Rasa sayange. Makane dungane iki daya-daya ning acara ki ndang buyar. Soale mantene kepengin ndang buka, Kak. Kado. Kado. Lah sampean kok guyu ae to, Pak? Loh, biasane Pak Heri ki sing dibuka beda. Apa? Kadone gedhi. Sak pira? Mung sakmene. Kalau dengarkan semoga pengantin mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Anake akeh rezekine akeh. Amin. Bahkan mempunyai cita-cita 12 anak. Cek ndang buka futsalan. Ora nek kesebelasan nek Arema wis dibuka ora usah cari cadangan, cuma 11, 12 satu cadangan. Oh iya. Sarang-sarang kusuman ada. Semoga Mas. Telongso. Wis gandeng-gandeng lagune sekok Banyuwangi. Lho ngene iki. Enek maneh iki bareng enten apa? Loh. Inji. Lho iki lho rek. Dijaluki nomor iki piye? Tekok Malang. Lho. Ancene artise kene ya. Ora. Lah piye? Iki soalnya jamune mapan. Iki mau jamune galian rapet Bu, sanes galian penggang. Makanya suarane sampai dijaluki nomor barang. Oke. Siap. Nggih. Nah. Sampun Pak Yan? Lho ora. Ora iki diumumne wae. Piye?
nek pingin jenengan itu kadang-kadang menekakkan. Lah menekakkan. Menghadirkan. Manada. Gusumanada J. bisa berhubungan dengan Pak Kabul kalau di wilayah Punjul. sini. Nah, Oke. itu big bossnya sekarang. Atau nomor di bawah ini. Kalau di Wonokerto bisa bersama Pak Upri. Oh, J. Wis ada nomornya. Atau Pak Her. Nah, bisa. Ditarik Sabiro, yuk. Kapan bisa tangan-tangan terampil, profesional, bisa menciptakan campur sari Gusumanada.